Sinarengan Pramis Kuara Rudi Profesional Sound System atur thank you. Sadalah miwiti sendoning pratungga
Derek no sugeng rawuh kunjuk dumateng Bapak Ibu para tamu monggo kasuwun lajengaken anggenipun dhahar kelawan ngunjuk sinabi midhangetaken pangkelike kadang kadang pramis warah Karang Jati ngawi makarya kalian Rudi sound system lewung. Terima kasih Mbak Ulin. Kulinomu ini mesti ngejar sinden etan gitu. Tangandang balang endak kurak endak sapi mataku ngusik toh masa rambani gitu. Saneo tren terbaru ini ki 2017 engkang mawe dan saiki dudung uhuyu samar pamoring suksmo nuli masrahake tak ngomong lidi kalungan rinuk moyo winah yo ing asepi sound system nyampleng nyampleng nyuara sidik wis paling banter matur thank you Mas Rudi. Nah aku ramune wis muni dhewe ya saka wasise saka apike perangkat bener bener ini jari Jawa lho ngene iki Jawa Jawa uga bilat ngono ya sangar berarti kandhani ya di sahir di jair Haji El Mujair. Iya. Al Komarudin. Ya. Mahmus mari bro. Nek urung tak gawane remason karo Roma. Apa GPS-e dobel ngono kok. Oh. Iki pasang Derek Nasugeng rawuh penyanyipun pilegah kakung putri monggo kasuwun tumuju wonten sasana buku kanthi mundhut dhahar pribadi.
Jerek nasu gengrawu kemudian kulo Bopo Hasto monggo Pak Hasto katuran menuju sasono buku kanthi mudhun dahar pribadi. Oh,
iso cemluworot ngono, Mas. Aku mentolo piye? Saene kalunge disadi mawon. Disadi napa diparingne penyanyi bener napa? Lah iya. Lah iya. Bojo, mboten oleh iki. Mboten. Iya. Jene oleh no. Lanjut, lanjut, lanjut. Pun siap? Pun. Opun. Iki masa pertumbuhan lho, Mas. Rontok kal untune. Masa? Aku kelingan kaya Pak Tile. Mangnya, kaya Pak Tile. Iya. Lanjut, dadas. Iki pasangon. Sugeng rawuh kidemah Jurejo apa Didi Sampun.
atiku. Piye atiku diajeng. Koyang Lian